Oh, kowe ngerti bedane wisata iki karo kowe ora? Nek aku uang nek wisata panggonan. Salah. Nek iki wisata tujuan wisata, nek kowe ya tujuan uripku. Berkuwi dino kemis wayahe pengen nangis kancane do pacaran kowe nyekeli wajan Halo guys, sebelum kalian menonton video ini, silahkan tekan tombol subscribe di bawah terlebih dahulu demi mensupport channel ini supaya terus berkembang. Thank you, thanks for subscribe. Selamat menonton. Iki Pak Kron, gone. Audit ya, nomor oleh. Adem ya Kron, gone. Oh, tapi kok aku rasa merinding ya. Ini udah merinding. Bocor, bocor anak kedua. Medane kok kuwi. Oh, cuma medani kayak gue yang mana? Putih. Wisata iki jebol apik ya. Oh, kowe ngerti bedane wisata iki karo kowe ora? Nek aku uang nek wisata panggonan. Salah. Nek iki wisata tujuan wisata, nek kowe ya tujuan uripku.
Foto-foto ya. Bar kuwi dina kemis wayahe pengen nangis kancane do pacaran kowe nyekeli wajan Lah ya ora ono wedi-wedine to, Ber. Aku ki wedi kelangan kowe ketimbang ndelok ngisor ngono kuwi lah. Terus no jalaran saka kulino. Nak wis dadi mantan, tinggal no. Yo Gusti, salahku apa? Wah!